kula ningali nang kitab Taklimul Muta'alim, wong iku anggere kumpul-kumpul niate ngaji niki kabeh kewan sing nang daratan, sing nang lautan, kabeh kewan sing ana nyawane, imaniku hayawan, imaniku wong, niki kabeh do njalukke ngapura dosane wong sing ngaji. Dadi kula gadah keyakinan kula panjenengan ki anggere tiap-tiap kumpul ngaji ngaten iki krana sing njalukke ngapura ki ora mung padha wae menungsa, bahkan kewan-kewan nganti dingendikake kayu-kayu sing do cemeblok nang lemah niku kabeh do njalukke ngapura dosane wong sing ngaji. Dadi insyaallah ya senajan karo ngantuk barang kuwi tetep oleh pengapurane Gusti Allah. Ora nek awake waras kok ora gelem temandang ngaji ki rugi. Leres? Niki sing paling pertama ora kudu pinter kok. Didhawuhake wong sing kumpul ngaji niki kabeh sing njalukke ngapura ki ya malaikat ya kewan ya wit-witan. Kewan sing nang daratan, sing nang lautan kabeh njalukke ngapura. Kula gadah keyakinan krana sing njalukke ngapura ki do randi dosa. Nek wedhus ki lak ora randi dosa ya. Nggih mboten. Lah niki insyaallah kula sampean ki tetep sangger lebar ngaji ki ya kelong dosane. Mila muga-muga diparing ana istiqomah. Awit napa tak angen-angen kula panjenengan tindak ngaji ngene iki ya nek diitung-itung karo lek ora ngaji ki akeh lek ora ngaji kok. Nggih napa mboten? Jajal diitung saiki. Nek sesasi ki ana pirang dina? 30 dina nggih. Kira-kira kula sampean nek sesasi lek ngaji ping pira? Paling-paling akeh ya ping 4 ping 5 nggih mboten? Dadi napa sesasi lek ngaji ping 5 ki lek ora lak ping 20. Lah niki. Mila saking menika kita nyuwun dhateng Allah. Muga-muga awake dhewe do ngaji diparing ana istiqomah. Isa marakake slamet donya slamet luweh-luweh. Kula panjenengan nang sakjerone 3 sasi niki lak nanggon jerone Ashhurul Hurum. Gusti Allah niku nggawe taun. Niku setunggal taun ku ana 12 wulan. Leres? Lah 12 wulan niki dijikuk sing 4 iki dianggep Ashhurul Hurum, sasi sing dimulyakake Allah iku ana 4. Setunggal sasi Rejab. Nomor 2 sasi Dzulqa'dah. Nomor 3 sasi Dzulhijjah. Nomor 4 sasi Muharram ta sasi Suro. Dados kula panjenengan iki 3 wulan berturut-turut iki calone mampan manggon nang sasi sing mulya. Dzulqa'dah, Dzulhijjah atau besar, sesuk meneh Suro. Insyaallah tanggal Suro esuk malam Setu, Kang. Nah iki kaya adat biasane nek dinjat malam tanggal setunggal wulan Muharram niku nang Garjo dianake Jauharul Muharram. Wingi niki lak prai 2 tahun mergo corona. Niki esuk malam Setu insyaallah ampun dipun melai malih. Dadi mulai Jumat jam 5 sore niku wis kumpul nang Masjid Tegalrejo, terus mujahadah tekan maghrib, tekan isya, mangke nek wis lebar pisah ana pengajiane kaya tahun-tahun ingkang sampun. Lah kula wonten ing mriki ngaturaken sunggalipun kesempatan ingkang sae. Miderek dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa wonge gelem nglakoni poso sunat nang akhir taun sedina, terus nang awal taun sedina, wong iki karo Gusti Allah diparingi ganjaran kaya dene nglakoni poso sunat setahun muput.
Lah niku nek panjenengan sesuk arep kepengin nglakoni poso akhir tahun karo awal tahun niki lek nindakake poso nang dina Jumuah niku akhire wulan besar dadi akhir tahun. Terus karo nang dina Setu niku awal tahun. Niku nek arep nglakoni poso sok Jumuah karo Setu. Iki ngendikane Kanjeng Nabi sing gelem nglakoni poso nang akhir tahun karo awal tahun iki diparingi ganjaran padha karo nglakoni poso setahun muput. Ini kuat ya lan bisa diparingi iso nglakoni. Cara ora nglakoni ora apa-apa, ora dosa. Nek nglakoni nggih niki Kanjeng Nabi le dawuh sapa wonge sing gelem nglakoni poso sedina nang akhir tahun lan ditambah sedina meneh nang awal tahun berarti 2 dina. Iki diparingi ganjaran padha karo poso setahun muput. Dadi setunggal tahun poso terus. Niki antawisipun. Kita kangge mulyakake lan kangge nyambut kedatanganipun wulan atau tahun enggal niki antawisipun dawuh Kanjeng Nabi kon nglakoni poso niki. Ya mangke nek wis mlebu nang wulan Muharram niki fadilahipun mawerni rupi. Insyaallah sok Selasa tak terangke fadilahe wulan Muharram. Saniki tak cicil sithik wae nggon bab poso niki mawon. Mangke men iso kelingan ya. Dadi nek engko diparingi atine longgar, awake paringi waras, sok Jumuah arep nglakoni poso karo Setu monggo. Diniati nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Niki insyaallah nek ati kula sampean ditata kanthi ati sing ikhlas lek nglakoni poso sing diarep-arep namung ridane Allah panjenengan diparingi ganjaran kaya ganjarane poso setahun muput. Allahumma amin. Lah tanggane wulan Muharram niku masyaallah kejadian ingkang mawerni rupi niku nanggone wulan Muharram. Jadi wulan Muharram niku wulan ingkang nek cara Islam wulan ingkang kathah barokahipun. Nek kanggone liyane wong Islam wulan Muharram niku wulan sial, wulan angker, wulan nahas. Dadi kula ki ambak niku kelingan nek sasi Sura cara wong biyen ki pancen sasi sing angker. Dadi nang sasi Sura ki nyupitke anak ya ora oleh. Ndadekke nganten anak ya ora oleh. Kata ngedege omah ki wae ora oleh kok nek wong biyen. Nang wulan Sura niku. Sebabe napa? Dina sing angker, dina sing naas. Ning estunipun nek didelok sejarahe sasi Sura niku wulan ingkang naas, wulan ingkang sial kanggone wong-wong kafir. Nek wong Islam malah wulan Sura niku wulan ingkang barokahipun agung. Sing ngarani wulan sial niku nggih wong kafir. Bab nek didelok sejarahe Raja Fir'aun mati geblebek nang segara ya sasi Sura. Nggih. Kaume Nabi Nuh do mati keleb banjir ya wulan Sura. Jadi cobane wong kafir niku masyaallah nanggone wulan Sura niku kathah kerisaan-kerisaan. Ning kanggone wong Islam niku wulan ingkang ageng barokahipun. Mula muga-muga kula panjenengan iki mengko do diparingana panjang umur, iso menangi wulan Muharram sing arep teka, mlebu nang taun enggal, iso nindakake amalan-amalan ibadah-ibadah sing didhawuhke Kanjeng Nabi supaya bisa dadi tambah sangune kula panjenengan lek arep do ngadhep sowan nang ngersane Gusti Allah. Kula nek kelingan ceritane wulan Sura niku panjenenganipun Nabi Nuh iku nabine Allah.
Nabi pirang-pirang atus ewu nabi 124.000 nabi 313 rusul niku sing umure urip nang alam donya paling dangu niku Nabi Nuh. Nabi Nuh niku diparingi umur karo Allah urip nang alam donya iku 1000 tahun, Bu. Uripe nang donya Nabi Nuh 1000 tahun. Tapi cobane sing paling abot ya Nabi Nuh. Merga napa? Nabi Nuh niku ngajak-ajak maring kaume nyembah maring Allah suwene 950 tahun. Niku sing nderek niku namung wong 40 judu. Jajal. Abot ora, Kang? Ngantos Nabi Nuh menika le matur karo Allah saking susah. Rabbi inni da'autu qaumi laila wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Gusti, kula ajak-ajak kaum kula enjang sonten siang dalu tan leren-leren. Namung kaum kula nek takjak nyembah dateng panjenengan palah do mlayu. Nek ajak pengajian yo do kumpul ngaji malah minggat. Ora do gelem. Dadi tekan saiki barang iki kira-kira lho kuwi. Kira-kira. Nek mangsane pengajian kok lunga nek diurut-urutke kira-kira ana turunan nasabe kaum Nabi. Ya. Wah niki 950 tahun. Masya Allah. Akhiripun Nabi Nuh ya mesa ora betah wong kaume wis ya Allah lek ngonek-ngonekke Nabi Nuh sak katok-katoke. Akhiripun Nabi Nuh nggih menika matur dhateng Allah. Gusti, kados mboten kiyat kula ngadepi kaum kula. Menungsane angel-angel nek kula adepi mentuk do ngantuk wonten mboten patos napa-napa. Ha wong do wani. Akhiripun Allah lajeng paring dhateng Nabi Nuh. Nabi Nuh dalem wasna'il fulka bi ayunina. Kowe tak perintah gawe prau. Allah niku ya ketiga ngeten iki. Nabi Nuh diperintah gawe prau. Karena Nabi Nuh nabine Allah diperintah Allah gawe prau ya kok gawe ora bantah. Ha niku masyarakat niku sing ora do genah. Ha wong Nabi Nuh iki makoni blabak nang latar ngono ki ya wonge do liwat ya, wong nek kocluk. Ketiga-ketiga ya gawe prau. Masa ketiga gawe prau lah kok nang ndi apa prau mlaku nang latar. Masyaallah. Niki kaum pun Nabi Nuh dipun poyoki diece-ece mendel mawon. Ning akhire Nabi Nuh ngendika intas kharu minni fa inna naskharu minkum kama taskhurun. Ya kowe lek moyoki aku dituwuk-tuwuke ngono. Engko nang liya wektu gentian aku moyoki kowe. Namung ngaten iki tok. Wa mandang wis praune wis dadi Nabi Nuh dijauhi karo Allah. Nuh, wis kowe ngejak wong-wong sing do gelem kono jak numpak kapal. Iki arep ana banjir bandang. Monggo ketiga dereng enten napa-napa. Ha Nabi Nuh ngajak-ajak wong-wong. Ayo wong ijeh ketiga urung apa-apa jak nunggang prau sing wong ora patah iman kok gawe wong nek kocluk ngono. Wah, Masya Allah. Ah niki mandang wis wong-wong sing do nderek Nabi Nuh iki diitungi mung ana wong 40 jodoh, Kang. Wedoke 40, lanange 40. Anjir sing do melu ya ana kucing, ana tikus, kirik barang iki do melu. Sareng sampun prau niki wis dimulai ditumpaki, Allah terus dawuh malaikat. Malaikat sing jaga kran langit. Nggih.
Mulai saat iki kran buka total. Wah niku bareng kran langit dibuka udan ora karu-karuan. Drese mboten klantenan, wis tambah udan deres. Ma Allah dawuh malih, malaikat sing jaga kran bumi. Kran bumi buka. Mamandang kran bumi buka tok niku lek metu sak nggon-nggon. Nganti pawon sing cok gingliwet niku metutuke jajal. Iki kuasane Gusti. Walah mandang wis saya gedhe udan saya suwe mongko niku mboten namung sekedap udan ku ana sing ngendikake nganti 7 dina 7 bengi lho Kang. Ditambah banyu tok metu. Niki banyu iki le munggah niku nganti tekan akhire Ka'bah niku kelep kok. Ka'bah niku kelep. Bareng Ka'bah niku sarek kelep malaikat Allah dawuh malaikat Ka'bah dangkat ndak kelep. Lah waktu banjir tufan menika banjir zaman Nabi Nuh, Ka'bahnya kalian malaikat diangkat dilehke nang langit. Mula ora kelep. Wah, wis kebak alah Nabi Nuh nolah-noleh anake lanang kok ya mesa ora gelem. Dundang ya bunayyar kam ma'ana wala takum ma'al kafirin. Ger anakku lanang ngene to, mumpao kapal aja bareng-bareng wong-wong kuwi. Mengko mundak kerem. Ini wong panjen putra Nabi Nuh ki ora iman. Namine Kan'an niku dhuwure mboten karuan. Wong nek nyekel iwak nang segara niku lek bakar niku dicedhak karo srengenge ngono. Dadi ora dibakar nang luweng. Dhuwur banget niku Kan'an niku. Akhire jawab, "Pak, mboten sah mikirke kula. Kula niki pemuda masa kini mendingan kula. Mangke nek banjir teko kula tak munggah nang pucuk gunung mbotene kelep." Nabi Nuh jenenge wong tuwa karo putra. La asimal yauma min amrillah. Ger anakku lanang, nang wektu iki ora ana wong sing iso slamet saka banjir kejaba wong sing oleh pangreksane Gusti Allah. Tapi putrane tetep mboten purun. Akhire nggih Kan'an gagah kok ngono, dhuwure kok ngono tetep mati kelep. Wah, mandang wis wong kafir mati kabeh. Nabi Nuh nolah-nolah wis ora ana menungsa urip. Mati kabeh. Terus nembe Allah dawuh karo malaikat sing ngedunke udan karo sing ngetokke tok kon nglereni. Terus sawise tok wis mampet, banyu udan wis asat apa? Terang, Allah dawuh karo lemah bumi, ya ardub la'i ma'aki. Bumi banyu sing temumpang nang nggone dhuwurmu iki diserot ben mlebu kabeh. Akhire bareng diserot asat praune Nabi Nuh saged minggir. Mandang wis tekan pinggir, medun saka prau, do slametan. Pas tanggal 10 Suro niku. Lek medun saka prau niku pas tanggal 10 Suro. Mula njur slametan, lek slametan ya nggunakake turahan sing nang jero kapal sangune nalika numpak kapal prang-prang dina ki lah ya wis garek sithik. Mula njur saka saanan-anane ana beras, ana jagung, ana dele, ana apa-apa diadekke siji digodhog terus dadi bubur suro. Ya, niku zamane Nabi Nuh, slametan. Lah teng mriku niku Nabi Nuh terus matur dhateng Allah krana kaanan wis entes kelep niku lak rusak kabeh kebanjiran. Nabi Nuh matur dhateng Allah, Rabbi anzilni mungzalam mubarakah wa anta khairul mungzilin. Gusti, mugi kula panjenengan papakaken wonten papan ingkang panjenengan berkahi. Awit panjenengan menika zat ingkang paring mapakaken dhateng kawulanipun. Dadi niku nek cara saiki nek sampeyan arep gawe omah niku nang jerone omah apa nek wis dadi apa arepe digawe niku
waca donga niku nanggon omah niku Rabbi anzilni munzalam mubaraka wa anta khairul munzilin. Niku krana berkah donga niku mangke omah nek wis dadi dinggone nu dilalae diparingi ayem. Apa wong sing do mapan kono dilalae atine diparingi ayem. Bab barokah dongane Nabi Nuh. Niku kula mbiyen gak arek gawe omah ya le maca donga niku sing maringi dawuh kalih kula panjenenganipun Kyai Raden Hasim Tumbu. Kula sowan mriko ndara kula ajeng damel griya pripun ya nganu wae kon. Kowe engko nek sadurunge nggone sing arep digawe iki dimujadahi wacake iki ping pinten ndara. Ayo paling ora sak jagongan ping 41. Ha pinten dalu. Ayo nek kuat ya 7 bengi ya syukur 11 wengi ngoten. Kula ya tak kepengin oleh papan sing barokah dawuhe Mbah Kyai tak lakoni kula niku. Alhamdulillah mandang wis dadi saniki tiyang nu tengen griya kula mbok ora ana apa-apa wae kerasan ora ngandel sing darana ya. Pitados mboten. Lha tenan. Wong Cina niku tengen kula niku jagong Pak Kyai apa iki omahe kok penak banget omah Kyai kok aku ya ngono. Niku Cina niku tengen kula. Kula iso ngrasake iki termasuk berkah dongane Nabi. Mula niku sampean arep gawe omah niku diwacake donga Rabbi anzilni munzalam mubaraka wa anta khairul munzilin. Niki mangke nek wis dadi asarane mbok senajan ora ndek dhuwit wis to. Niku dilalae atine niku ora prungsang. Kula wis nglakoni kok niku dadi kula matur niku kula wis nglakoni. Kula niku mbok ora ndek dhuwit barang ya teko ya nang omahe teko ayem kae jalan. Apa meneh nek dong ndek dhuwit terus teko. Ya. Dia sampean tak omongi. Ya. Niki aja ngomong-ngomongi wong lho iki rahasia ya. Termasuk omah niku nek arep digawe diwacake donga niku. Miku nangke nek wis dadi dinggoni dilalae lek nggone omah kono kuwi ora bakal kesepen saka dhuwit tenan Kang. Tenan niku. Anggere sampean mantep karo Gusti Allah. Ngandel ora Kang? Ngandel mboten. Lah niku monggo. Kula sampean kabeh arep tebak sasi sura sing kadung omahe wis dadi ya. Biyen urung wacake ngono, sesuk mulai malam Setu niku sampean wacakaken niku. Rabbi anzilni munzalam mubaraka wa anta khairul munzilin. Niku diwaca ping 41 sak majelis. Syukur sampean lek maca niku engko nang sasi sura niku mulai malam tanggal 1 tekan malam tanggal 10. Terakhir malam tanggal 10. Niku mangke jajal angger sampean atine mantep karo Allah, sak lebare dimujadahi griya sampean dinggoni mesti ayem. Wis nek ora bukti engko sampean melehke aku wis. Lha niki kula ingkang sampun nglampahi kok. Wis sampean sing durung diwacake niku sesuk mulai malam Setu ya. Malam tanggal 1 Sura niku diniati, dimujadahi. Syukur lek mujadah ya nang papan panggonan kono nggo jero omah, nggon sing resik, sing suci, terus madhep kiblat, ora kitung 2 rakaat ngakoni salat hajat. Nek wis salat hajat 2 rakaat, nggih sampean maca Fatihah, surat Fatihah terus maca donga niku. Rabbi anzilni munzalam mubaraka wa anta khairul munzilin. Rabbi anzilni munzalam mubaraka wa anta khairul munzilin. Rabbi anzilni munzalam mubaraka wa anta khairul munzilin niku diwaca nganti ping 41. Niku kula mbiyen didhawuhi karo penyanyi Ndoro Hasim. Nggih insyaallah mangke nek kula saen penuhune pancen mantep, Allah tetep badhe paring dhateng kula panjenengan sedaya. Allahumma semoga-moga kabeh do disembadani dongane dening Allah Subhanahu wa taala. Lan kula wonten ing wekdal menika nglahiraken syukur dhateng Allah dene anak kula ingkang nindakaken ibadah haji
sampun wonten ingkang wangsul kalih tasih setunggal sing dereng bali niki. Mangke tanggal 7 Agustus katosipun wangsulipun. Nggih donga panjenengan tak suwun muga-muga sederek-derek kita ingkang sama nindakaken ibadah haji mengko tekan konduri kabeh do paringana slamet. Diparingi dadi haji ingkang mabrur Allahumma. Kula ningali nang kitab Taklimul Muta'alim wong iku anggere kumpul-kumpul niate ngaji niki kabeh kewan sing nang daratan sing nang lautan kabeh kewan sing ana nyawane imaniku hayawan imaniku wong niki kabeh do njaluke ngapura dosane wong sing ngaji. Dadi kula gadah keyakinan kula panjenengan ki anggere tiap-tiap kumpul ngaji ngaten iki krana sing njaluke ngapura ki ora mung padha wae menungsa, bahkan kewan-kewan nganti dingendikake kayu-kayu sing do cemeblok nang lemah niku kabeh do njaluke ngapura dosane wong sing ngaji. Dadi insyaallah ya senajan karo ngantuk barang kuwi tetep oleh pengapurane Gusti Allah. Kula nek awake waras kok ora gelem temandang ngaji ki rugi. Leres? Niki sing paling pertama ora kudu pinter kok. Didhawuhake wong sing kumpul ngaji niki kabeh sing njaluke ngapura ki ya malaikat ya kewan ya wit-witan. Kewan sing nang daratan sing nang lautan kabeh njaluke ngapura. Kula gadah keyakinan krana sing njaluke ngapura ki do randi dosa. Nek wedhus ki lak ora ndi dosa ya. Nggih mboten. Lan iki insyaallah kula sampean iki tetep sangger lebar ngaji iki ya kelong dosane. Mila muga-muga diparing ana istiqomah. Awit napa tak angen-angen kula panjenengan tindak ngaji ngene iki ya nek diitung-itung karo lek ora ngaji ki akeh lek ora ngaji kok. Nggih napa mboten? Jajal diitung saiki. Nek sesasi ki ana pirang dina? 30 dina nggih. Kira-kira kula sampean nek sesasi lek ngaji ping pira? Paling-paling akeh ya ping 4 ping 5 nggih mboten? Dadi napa sesasi lek ngaji ping 5 ki lek ora lak ping 20. Lah niki. Mila saking menika kita nyuwun dhateng Allah. Muga-muga awake dhewe do ngaji diparingana istiqomah. Isa marakake slamet donya slamet luweh-luweh. Kula panjenengan nang sakjroning 3 sasi niki lak nanggon jerone Ashurul Hurum. Gusti Allah niku nggawe taun niku setunggal taun ku ana 12 wulan. Leres? Lah 12 wulan niki dijikuk sing 4 iki dianggep Ashurul Hurum, sasi sing dimulyakake Allah iku ana 4. Setunggal sasi Rejab. Nomor 2 sasi Dzulqa'dah. Nomor 3 sasi Dzulhijjah. Nomor 4 sasi Muharram ta sasi Suro. Dados kula panjenengan iki 3 wulan berturut-turut iki calone mampan manggon nang sasi sing mulya. Dzulqa'dah, Dzulhijjah atau besar, sesuk meneh Suro. Insyaallah tanggal Suro esuk malam Setu, Kang. Nah iki kaya adat biasane nek dimbiat malam tanggal setunggal wulan Muharram niku nang Garjo dianake Jauharul Muharram. Wingi niki lak prai 2 tahun mergo corona. Niki esuk malam Setu insyaallah ampun dipun melai malih. Dadi mulai Jumat jam 5 sore niku wis kumpul nang Masjid Tegalrejo, terus mujahadah tekan maghrib, tekan isya, mangke nek wis lebar pisah ana pengajiane kaya tahun-tahun ingkang sampun. Lah kula wonten ing mriki ngaturaken sunggalipun kesempatan ingkang sae. Miderek dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Sapa wonge gelem nglakoni poso sunat nang akhir taun sedina, terus nang awal taun sedina, wong iki karo Gusti Allah diparingi ganjaran kaya dene nglakoni poso sunat setahun muput. Lah niku nek panjenengan sesuk arep kepengin nglakoni poso akhir tahun karo awal tahun niku lek nindakake poso nang dina Jumat niku akhire wulan besar dadi akhir tahun. Terus karo nang dina Setu niku awal tahun. Niku nek arep nglakoni poso sok Jumat karo Setu. Iki ngendikane Kanjeng Nabi, sing gelem nglakoni poso nang akhir tahun karo awal tahun iki diparingi ganjaran padha karo nglakoni poso setahun muput. Ini kuat ya, lan bisa diparingi iso nglakoni. Cara orang nglakoni ora apa-apa, ora dosa. Nek nglakoni nggih niki Kanjeng Nabi le dawuh, sapa wonge sing gelem nglakoni poso sedina nang akhir tahun lan ditambah sedina meneh nang awal tahun berarti 2 dina. Iki diparingi ganjaran padha karo poso setahun muput. Berarti setunggal tahun poso terus. Niki antawisipun. Kita kangge mulyaake lan kangge nyambut kedatanganipun wulan atau tahun enggal niki antawisipun dawuh Kanjeng Nabi kon nglakoni poso niki. Ya mangke nek wis mlebu nang wulan Muharram niku fadilahipun mawerni rupi. Insyaallah sok Selasa tak terangke fadilahe wulan Muharram. Saniki tak cicil sithik wae nggon bab poso niki mawon. Mangke men iso kelingan ya. Dadi nek engko diparingi atine longgar, awake paringi waras, sok Jumat arep nglakoni poso karo Setu monggo. Diniati nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Niki insyaallah nek ati kula sampean ditata kanthi ati sing ikhlas, lek nglakoni poso sing diarep-arep namung ridane Allah, panjenengan diparingi ganjaran kaya ganjarane poso setahun muput. Allahumma amin. Lah tanggane wulan Muharram niku masyaallah kejadian ingkang mawerni rupi niku nanggone wulan Muharram. Jadi wulan Muharram niku wulan ingkang nek cara Islam wulan ingkang kathah barokahipun. Nek kanggone liyane wong Islam wulan Muharram niku wulan sial, wulan angker, wulan nahas. Dadi kula ki ambak niku kelingan nek sasi Sura cara wong biyen ki pancen sasi sing angker. Dadi nang sasi Sura ki nyupitke anak ya ora oleh. Ndadekke nganten anak ya ora oleh. Kata ngedege omah ki ora oleh kok nek wong biyen. Nang wulan Sura niku. Sebabe napa? Dina sing angker, dina sing naas. Ning estunipun nek didelok sejarahe sasi Sura niku wulan ingkang naas, wulan ingkang sial kanggone wong-wong kafir. Nek wong Islam malah wulan Sura niku wulan ingkang barokahipun agung. Sing ngarani wulan sial niku nggih wong kafir. Bab nek didelok sejarahe Raja Fir'aun mati geblebek nang segara ya sasi Sura. Nggih. Kaume Nabi Nuh do mati keleb banjir ya wulan Sura. Dadi cobane wong kafir niku masyaallah nanggone wulan Sura niku kathah kerisaan-kerisaan. Ning kanggone wong Islam niku wulan ingkang ageng barokahipun. Mula muga-muga kula panjenengan iki mengko do diparingana panjang umur, iso menangi wulan Muharram sing arep teka, mlebu nang taun enggal, iso nindakake amalan-amalan ibadah-ibadah
sing didhawuhke Kanjeng Nabi supaya bisa dadi tambah sangune kula panjenengan lek arep do ngadhep sowan nang ngersane Gusti Allah. Kula nek kelingan ceritane Wulan Sura niku. Panjenenganipun Nabi Nuh iku nabine Allah. Nabi pirang-pirang atus ewu nabi 124.000 nabi 313 rusul niku sing umure urip nang alam donya paling dangu niku Nabi Nuh. Nabi Nuh niku diparingi umur karo Allah urip nang alam donya iku 1000 tahun, Bu. Uripe nang donya Nabi Nuh 1000 tahun. Tapi cobane sing paling abot ya Nabi Nuh. Merga napa? Nabi Nuh niku ngajak-ajak maring kaume nyembah maring Allah suwene 950 taun. Niku sing nderek niku namung wong 40 judu. Jajal. Abot ora, Kang? Ngantos Nabi Nuh menika le matur karo Allah saking susahe. Rabbi inni da'autu qaumi laila wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Gusti, kula ajak-ajak kaum kula enjang sonten siang dalu tan leren-leren. Namung kaum kula nek takjak nyembah dateng panjenengan palah do mlayu. Nek ajak pengajian yo do kumpul ngaji malah minggat. Ora do gelem. Dadi tekan saiki barang iki kira-kira lho kuwi. Kira-kira. Nek mangsane pengajian kok lungoe nek diurut-urutke kira-kira ana turunan nasabe kaum Nabi. Ya. Wah niki 950 tahun. Masya Allah. Akhiripun Nabi Nuh ya mesa ora betah wong kaume wis ya Allah lek ngonek-ngonekke Nabi Nuh sak katok-katoke. Akhiripun Nabi Nuh nggih menika matur dhateng Allah. Gusti, kados mboten kiyat kula ngadepi kaum kula. Menungsane angel-angel nek kula adepi mentuk do ngantuk wonten mboten patos napa-napa. Ha wong do wani. Akhiripun Allah lajeng paring dhateng Nabi Nuh. Nabi Nuh dalem wasna'il fulka bi ayunina. Kowe tak perintah gawe perahu. Allah niku ya ketiga ngeten iki. Nabi Nuh diperintah gawe perahu. Karena Nabi Nuh nabine Allah diperintah karo Allah gawe perahu ya kok gawe ora bantah. Ha niku masyarakat niku sing ora ado genah. Ha wong Nabi Nuh iki makoni blabak nang latar ngono ki ya wonge do liwat ya, wong nek koclok ngene. Ketiga ya gawe perahu. Masa ketiga gawe perahu lah kok nang ndi apa perahu mlaku nang latar. Masyaallah. Niki kaum pun Nabi Nuh dipun poyoki diece-ece mendel mawon. Ning akhire Nabi Nuh ngendika intas kharu minni fa inna naskharu minkum kama taskhurun. Ya kowe lek moyoki aku dituwuk-tuwuke kono. Engko nang liya wektu gentian aku moyoki kowe. Namung ngaten iki tok. Wa mandang wis praune wis dadi Nabi Nuh dijauhi karo Allah. Nuh, wis kowe ngejak wong-wong sing do gelem kono jak numpak kapal. Iki arep ana banjir bandang. Monggo ketiga dereng enten napa-napa. Ha Nabi Nuh ngajak-ajak wong-wong. Ayo wong ijeh ketiga urung apa-apa jak nunggang perahu sing wong ora patah iman kok gawe wong nek koclok ngono. Wah, Masya Allah. Ah niki mandang wis wong-wong sing do nderek Nabi Nuh iki diitungi mung ana wong 40 jodoh, Kang. Wedoke
40 lanange 40. Anjir sing do melu ya ana kucing, ana tikus, kirik barang iki do melu. Sareng sampun prau niki wis mulai ditumpaki, Allah terus dawuh malaikat. Malaikat sing jaga kran langit iki. Mulai saat iki kran buka total. Buan iku bareng kran langit dibuka udan ora karu-karuan. Drese mboten kelantenan, wis tambah udan deres. Ma Allah dawuh malih, malaikat sing jaga kran bumi. Kran bumi buka. Amandang kran bumi buka tok niku lek metu sak nggon-nggon. Nganti pawon sing cok gingliwet niku metutuke jajal. Ini kuasane Gusti. Walah mandang saya gedhe udan saya suwe mongko niku mboten namung sekedap udan ku ana sing ngendikake nganti 7 dina 7 bengi lho Kang. Ditambah banyu tok metu. Niki banyu iki le munggah niku nganti tekan akhire Ka'bah niku kelep. Ka'bah niku kelep. Bareng Ka'bah niku sarek kelep malaikat Allah dawuh malaikat Ka'bah dangkat ndak kelep. Lah waktu banjir tufan menika banjir zaman Nabi Nuh, Ka'bahne kalian malaikat diangkat dilehke nang langit. Mula ora kelep. Wah, wis kebak alah Nabi Nuh nolah-noleh anake lanang kok ya mesa ora gelem. Dundang ya bunayyar kam ma'ana wala takum ma'al kafirin. Ger anakku lanang ngene to, mumpao kapal aja bareng-bareng wong-wong kuwi. Mengko mundak kerem. Dene wong pancen putra Nabi Nuh ki ora iman. Namine Kan'an niku dhuwure mboten karuan. Wong nek nyekel iwan nang segara niku lek bakar niku dicedhak karo srengenge ngono. Dadi ora dibakar nang luweng. Dhuwur banget niku Kan'an niku. Akhire jawab, "Pak, mboten sah mikirke kula. Kula niki pemuda masa kini muni ngono." Mangke nek banjir teko kula tak munggah nang pucuk gunung mboten-mbotene kelep. Nabi Nuh jenenge wong tuwa karo putra. La asimal yauma min amrillah. Ger anakku lanang. Nang wektu iki ora ana wong sing iso slamet saka banjir kejaba wong sing oleh pangreksane Gusti Allah. Tapi putrane tetep mboten purun. Akhire nggih Kan'an niku gagah kok ngono, dhuwure kok ngono tetep matine mati kelep. Wah, mandang wis wong kafir mati kabeh. Nabi Nuh nolah-nolah wis ora ana menungsa urip. Mati kabeh. Terus nembe Allah dawuh karo malaikat sing ngedunke udan karo sing ngetokke tok kon nglereni. Terus sawise tok wis mampet, banyu udan wis asat apa terang, Allah dawuh karo lemah bumi, ya ardub la'i ma'aki. Bumi banyu sing temumpang nang nggone dhuwurmu iki diserot ben mlebu kabeh. Akhire bareng diserot asat praune Nabi Nuh saged minggir. Mandang wis tekan pinggir, medun saka prau, do slametan. Pas tanggal 10 Suro niku. Lek medun saka prau niku pas tanggal 10 Suro. Mula njur slametan, lek slametan ya nggunakake turahan sing nang jero kapal sangune nalika numpak kapal prang-prang dina ki lah ya wis garek sithik. Mulai njur saka saanan-anane ana beras, ana jagung, ana dele, ana apa-apa diadekke siji digodhog terus dadi bubur suro. Ya, niku zamane Nabi Nuh, slametan. Lah teng mriku niku Nabi Nuh terus matur dhateng Allah krana kaanan wis entes kelep niku lak rusak kabeh kebanjiran. Nabi Nuh matur dhateng Allah, Rabbi anzilni munzalam mubarakah wa anta khairul munzilin. Gusti
mugi kula panjenengan papakaken wonten papan ingkang panjenengan berkahi. Awit panjenengan menika zat ingkang paring mapakaken dhateng kawulanipun. Dadi niku nek cara saiki nek sampeyan arep gawe omah niku nang jerone omah apa nek wis dadi apa arepe digawe niku di waca donga niku nang nggon omah niku Rabbi angzilni mungzalam mubaraka wa anta khairul mungzilin. Niku krana berkah donga niku mangke omah nek wis dadi dinggone nu dilalae diparingi ayem. Apa wong sing do mapan kono dilalae atine diparingi ayem. Bab barokah dongane Nabi Nuh. Niku kula mbiyen gak arek gawe omah ya le maca donga niku sing maringi dawuh kalih kula panjenenganipun Kyai Raden Hasim Tumbu. Kula sowan mriko ndara kula ajeng damel griya pripun ya nganu wae kon. Kowe engko nek sadurunge nggone sing arep digawe iki dimujadahi wacake iki ping pinten ndara. Ayo paling ora sak jagongan ping 41. Ha pinten dalu. Ayo nek kuat ya 7 bengi ya syukur 11 wengi ngoten. Kula ya tak kepengin oleh papan sing barokah dawuhe Mbah Kyai tak lakoni kula niku. Alhamdulillah mandang wis dadi saniki tiyang niku tengen griya kula mbok ora ana apa-apa wae kerasan ora ngandel sing darana ya. Pitados mboten. Lha tenan. Wong Cina niku tenggen kula niku jagong, Pak Kyai, apa? Iki omahe kok penak banget, omah Kyai kok aku yang ngono. Niku Cina niku tenggen kula. Kula iso ngrasake iki termasuk berkah dongane Nabi. Mula niku sampean arep gawe omah niku diwacake donga Rabbi angzilni mungzalam mubaraka wa anta khairul mungzilin. Niki mangke nek wis dadi kasarane mbok senajan ora ndek dhuwit wis to. Niku ndilalae atine niku ora prungsang. Kula wis nglakoni kok niku dadi kula matur niku kula wis nglakoni. Kula niku mbok ora ndek dhuwit barang ya teko ya nang omahe teko ayem kae jalan. Apa meneh nek dong ndek dhuwit terus teko. Ya. Dia sampean tak omongi. Ya. Niki aja ngomong-ngomongi wong lho iki rahasia ya. Termasuk omah niku nek arep digawe diwacake donga niku. Miku nangke nek wis dadi dinggoni dilalae lek nggone omah kono kuwi ora bakal kesepen saka dhuwit tenan Kang. Tenan niku. Anggere sampean mantep karo Gusti Allah. Ngandel ora Kang? Ngandel mboten. Lah niku monggo. Kula sampean kabeh arep tebak sasi sura sing kadung omahe wis dadi ya. Biyen urung wacake ngono, sesuk mulai malam Setu niku sampean wacakaken niku. Rabbi angzilni mungzalam mubaraka wa anta khairul mungzilin. Niku diwaca ping 41 sak majelis. Syukur sampean lek maca niku engko nang sasi sura niku mulai malam tanggal 1 tekan malam tanggal 10. Terakhir malam tanggal 10. Niku mangke jajal angger sampean atine mantep karo Allah, sak lebare dimujadahi, griya sampean dinggoni mesti ayem. Wis nek ora bukti engko sampean melehke aku wis. Lha niki kula ingkang sampun nglampahi kok. Wis sampean sing durung diwacake niku sesuk mulai malam Setu ya. Malam tanggal 1 Suro niku diniati, dimujadahi. Syukur lek mujadah ya nang papan panggonan kono nggo jero omah, nggon sing resik, sing suci, terus madhep kiblat, ora kitung 2 rakaat ngakoni salat hajat. Nek wis salat hajat 2 rakaat, njur sampean maca Fatihah, Fatihah terus maca donga niku. Rabbi angzilni mungzalam mubaraka wa anta khairul mungzilin. Rabbi angzilni mungzalam mubaraka wa anta khairul mungzilin. Rabbi angzilni mungzalam mubaraka wa anta khairul mungzilin niku diwaca nganti ping 41. Niku kula mbiyen didhawuhi karo penyanyi Ndoro Hasim.
Nggih insyaallah mangke nek kula saen penuhune pancen mantep Allah tetep badhe paring dhateng kula panjenengan sedaya. Allahumma amin. Muga-muga kabeh do disembadani dongane dening Allah Subhanahu wa taala. Lan kula wonten ing wekdal menika nglahiraken syukur dhateng Allah dene anak kula ingkang nindakaken ibadah haji sampun wonten ingkang wangsul kalih tasih setunggal sing dereng bali niki. Mangke tanggal 7 Agustus katosipun wangsulipun. Nggih donga panjenengan tak suwun muga-muga sederek-derek kita ingkang sama nindakaken ibadah haji mengko tekan kondure kabeh do paring ana slamet. Diparingi dadi haji ingkang mabrur. Allahumma